Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname. Barengi, kerawuane Presiden Jair Bolsonaro, Zongko Negoro Brasili lan Presiden Muhammad Irfan Ali, Zongko Negoro Guyana, talan-talan bakal ditutup temuko tino jemua tanggal 21 Januari wiwe jam 5 poro esok temuko jam 2 sore kaya tinin talan Grote Kombeweg, Henk Aronstraat, Sommels Leekstraat, Kleine Waterstraat, Meester Rietbergplein, Van Rooseveltkade, Grote Kombeweg, Kleine Dwarstraat, Landleemsteeg. Sing potong guna ake talan-talan iki poro pegawai kantor-kantor ono ing kiwa tengene kesuwun miturut peraturan iki. Ono dino Senin tanggal 17 Januari tahun 2022, Menteri Saskia Walden dining Kementerian Ekonomi Sesaken Ondernemerschap en Teknologi Inovasi duweni pangopenan karo pengusaha Alberto Yeru Songko Pokigrung lan Dewan Perwakilan Henk Avian Koi kanggo pekoro basis hudren sing rakat-rakate tuwur banget ono ing dalem negoro. Pangopenan iki kanggo tumeka golek model jawaban kanggo basis hudren ono ing dalem negoro bisa kasetyo lan ora larang banget. Ono dina jemua tanggal 14 Januari ono ing Kementerian Volksgesondheid upacara resmi nyuko ake kanggo sumbangan topeng pasurian songko pemerintah Deutschland peparengam karo PAHO. Sumbangan iku disimpen ono PGVS Bedrijf Geneesmiddelen Middelenvoorziening Suriname lan bakal dipake ake songko Kementerian Volksgesondheid tumeka macem-macem papan kesehatan ono ing negara Suriname. Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi din Suriname.